nu kepudan ulu nek tuni sing di adang-adang beli di saki temu maning kebayang-bayang keimpi-impi turu beli di salani kelinan pujaan hati kursi pirang-pirang kursi ora kaya kursi sing kayu jati atensi pirang-pirang atensi ora kaya atensi saking karang sari. Tepuk tangan penonton nggih, suwun suwun atensi kandel pisan saking grup saya karang sari dikirimaken kangge grup tuk modal sedaya mawon boten kesupen senggole kangge mamaek